Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwaji wa dhurriyyatihi. Summa ya jami' ahwani min anbiya' wal mursalin wa sahabat tabi'in wa ulama khususan ila sallallahu alaihi wasallam ya syam qadir jilani. Wa sallallahu alaihi ala Hasan al-Basri wa sallallahu alaihi Sa'id bin Sa'id wa sallallahu alaihi Sufyan as-Sawri. Khususan ila Syekh Ma'ruf Al-Karfi wa khususan ila Syekh Imam Abu Junaid Al-Baghdadi wa khususan ila Syekh Muhammad bin Idris Al-Syafi'i wa khususan ila Syekh Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi wa khususan ila Syekh Dunul Al-Misri wa khususan ila Syekh Abu Yazid Al-Bustami wa khususan ila Syekh Umar ibn Arabi Al-Andalusi wa khususan ila mu'alif hadzal kitab Al-Syekh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti wa usulihim wa furu'ihim lahum jami'an al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi mala'a quluba awliyaihi bimahabbati wa ihtasa arwahahum bisuhudi 'azamati wa hayya'a asrarahum lihamli abai ma'rifati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, alhamdulillah para hadirin hadirat ingkang dimuliakan Allah. Alhamdulillah calon menika tasih pinaringan umur, tasih pinaringan sihat wal afiat. Sami-sami saged nglajengaken rutinan ngaos kitab Jami'us Shaghir. Kitab ingkang dianggit kalian Syekh Jalaluddin As-Suyuti yang berisi kumpulan hadis-hadis singkat atau hadis-hadis pendek. Mugi-mugi kula panjenengan ditakdirakan istiqomah nggih lan senantiasa tetap cinta ilmu. Amin Allahumma amin. Ngajengaken kitab Jami'us Shaghir niki halaman 77 nggih. Nggih, 77. Hadis paling ngandap insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ilumihi fid daraini. Amin. Rabbi yassir wa'in. Wa bi'ilaikul qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Ittaqul qadara fa'innahu syu'batum min nasroniyati. Ittaqul qadara fa innahu syu'batun minan nasroniyah. Ibnu Abi Asyim Tobak hadis saking Ibnu Asyim lan Imam Tabrani Aindal wa Ibnu Adi an Ibnu Abbas radhiyallahu an. Jadi sniki Kanjeng Nabi dawuh ittaqul qadara taqwa wa diyo sira kabeh al qadara ing pemesten ing pesten pada kebiasaan-kebiasaan yang memastikan sesuatu. Jadi sien niku mpun enten nggih tiyang niku
kebiasaan memastikan sesuatu berdasarkan anggapan atau asumsinya sendiri. Terus moro-moro pun mesti iso, naik usaha mesti hasil. Sampai wonten kalimat napa niki? Biasanya saat ini nggih populer, usaha tidak akan mengkhianati hasil, nggih ngoten. Napa hasil tidak akan mengkhianati usaha. Nah niki nggih ciri-ciri tiyang sing napa memastikan menganggap sesuatu niku pasti, pasti. Niki wonten hadis ittaqul qadara fa innahu syubatun min nasroniya. Sesungguhnya fa innahu sesungguhnya hu al qadara niku syubatun pangpangan min nasroniyati saking agama Nasrani. Nah sampai siya niku wonten niki napa aliran akidah Qadariyah. Ngoten. Terus munculnya salah satu kenging napa kok timbul atau muncul madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah niku keranten sak mantune peninggale sahabat Khalifah Rasyidin, Khulafa' Rasyidin, itu muncul aliran Jabariyah lan Qadariyah. Napa niku? Jabariyah niku menungso niku dianggap kados robot sing pun di setir mboten saged napa-napa, kabeh niku Gusti Allah sing nglakokno. Gampangane ngoten. Wis kabeh iki Gusti Allah sing ngelunggukno awak dhewe nang kene iki Gusti Allah. Nah, sampai berlebihan nggih. Sampai-sampai niku matur menungso berbuat maksiat, berbuat dosa, niku yo kersane Gusti Allah, iku ditakdirno Allah. Lah niki sing ujunge mboten enak. Keranten niku ditakdirakan Allah, dikersakno Allah kejadian, nggih berarti menungso niku mboten salah. Berarti menungso mboten di hisab, mung iku ditakdirno Allah ngoten. Misal nggih, misal napa niki? Enten sing ten Surabaya niku napa Doli nggih napa niku tempat napa prostitusi nggih. Nah niku nek menurut Jabariyah niku berarti wong sing nang Doli nggih utawa sing kerja nang Doli sak PSK niku mboten dosa. Lah wong dikersakno Gusti Allah ngono kok. Nah ini kan bahaya. Jadi seduwaya niki menungso niku kados robot, pun mboten saged napa-napa seduwaya niku Allah, Allah ngoten. Nah, muncul niku amergi napa awale nggih, awalnya itu karena pada masa dinasti Umayyah niku kan kathah kejadian. Dinasti Umayyah niki membantai sesama muslim, terutama sing mendukung Sayyidina Ali dados khalifah. Pengikuti niku dibantai, otoriter dinasti Umayyah niki. Akhirnya diprotes. Jenengan kok memerintah mengatasnamakan negara Islam, khilafatul Islam, kekhalifahan Islam, tapi kok otoriter ngoten, kabeh
rakyatnya dibantai, musuh oposisinya dibantai, dibunuh, digontung, disembelih. Kok kejem ngoten? Lalu para pemangku jabatan-jabatan atau pimpinan-pimpinan di dinasti Umayyah ini membuat dalil, "Loh, aku ngene iki ya wis dikersakno Gusti Allah." Terus awale niku, "Aku berbuat ngene iki ya wis dikersakno Gusti Allah. Bahwa buktine aku didadekno raja, aku didadekno khalifah, lha sapa sing ngersakno lek gak Allah?" Nah, iki sepintas kaya bener. Nggih. Lah aku didadekno ngene iki kan ya kersane Allah, berarti aku iso berbuat ngene iki ya kersane Allah. Andai kan Allah gak ngersakno kan aku ya gak iso mateni wong. Akhirnya sing oposisi sing mboten setuju kali pendapatnya pejabat niki, para pimpinan dinasti Umayyah niki, golek-golek dalil, mikir-mikir dalil, ketemulah bahwa nggih apa-apa iku mesti karepe menungso. Wong menungso iki dipeki pilihan kok. Kangge ngelawan tesis niku wae. Ini sebagai antitesis Qadariyah. Kabeh ku sing nentukno menungso. Awakmu didadekno ngene kan lek kon gak gelem misale ngoten. Nek awakmu gak gelem dadi raja kan ya iso sakjane. Misalnya kula lungguh mriki, ya kan kula saged pindah mriki, saged ya saged. Atas karep ya saged kan. Ngoten. Terus perdebatan ini terus nopo? Konflik ideologi ini terus semakin memanas. Akhirnya sebagian orang-orang awam niki bingung. Iki sing bener ya nopo? Ono sing mengatasnamakan KBKB niki takdiri Allah. Sing siji ngomong, gak ono KB iku kehendake menungso-menungso wis dikei kemampuan untuk memilih dan memilah. Lek awakmu ngomong ditakdirno Allah berbuat dosa, padha ampek awakmu menisbatkan dosa nang pangeran. Sanjangi Qadariyah ngoten. Mangane gak oleh menisbatkan dosa nang pangeran. Berarti apa? Berarti semuanya murni pilihan menungso. Sampai-sampai terus keterusan niki, nggihan Qadariyah niki. Dosa niki murni inisiatif manusia. Lah ya napa? Mosok Gusti Allah merencanakan maksiat niku? Kan mboten mungkin wong Gusti Allah niku subhana maha suci. Mosok Gusti Allah itu menuliskan takdir nggih, napa niki merencanakan takdir untuk ana ndoli, ana nggon karaoke, ana nggon orkesan. Mosok Gusti Allah merencanakan ngoten? Kan mboten mungkin Gusti Allah niku maha suci. Ngono niki kaya-kaya sepintas nggih bener. Jadi napa niki? Perdebatan antara Jabariyah dan Qadariyah niki sangat masif pada saat itu ya. Umat Islam seolah-olah terpecah ngoten. Dan bingung, masyarakat awam niki bingung, sing sanes ulama niku bingung. Maka muncullah Ahlussunnah wal Jamaah. Niki sing leres, niki ingkang sesuai dengan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengikuti para sahabat. Napa? Ge Qadariyah niku meskipun ana bener sithik tapi akeh salahe, ngene ku wau. Mosok terus Gusti Allah mboten merencanakan takdir napa sing napa niki? Napa sing kejadian ning donya berarti kan koyok-koyok misal, nggih misal. Nabi Adam kepleset napa niki? Mangan buah khuldi ku berarti Gusti Allah gak eruh berarti. Ujug-ujug lho Adam kok kono mangan buah Adam metu teko surga. Lah koyok-koyok ngoten ta. Koyok-koyok pangeran iki mboten semerep napa sing bakalan
kejadian. Karena semuanya murni inisiatif dari manusia. Jadi seolah-olah manusia ini keluar dari perencanaan, keluar dari naskah niku saged, ngoten lho. Nah, niku mboten leres ngoten. Padahal Allah kita itu kalau di Ahlussunnah mengimani yang nomor 6 niku napa? Qada dan qadar. Napa niki nek ten Aqidatul Awam? Amantum billahi wa malaikatihi wa kutubi Allah ya rasuli wal yaumil akhiri wa bil qadri khairihi. Nah niki qadar sing sae, takdir sing sae. Wa syarihi lan takdir sing elek. Dados takdir niku enten takdir sing mboten enak, sing isine mungkin nggih maksiat isine niku. Memang niku takdire Allah. Wa bil qadri khairihi wa syarihi, takdir sing api ambek takdir sing elek kabeh niku sanging Gusti Allah. Minallahi ta'ala. Ana ngoten. Minallah, semuanya itu minallah, dari Allah. Terus enten mirip kali Jabariyah wau ten awal-awal, tapi ujungnya Jabariyah niku sing keliru. Nek ngelakoni dosa terus dinisbatno ning Gusti Allah, lho iki krana takdire Allah, berarti menungso nggih mboten dosa. Wong kula saged napa niki? Saged mateni wong misalnya ngoten. Niki takdir Allah, berarti kula mboten dosa. Lah niki sing mboten enak. Ujunge niku. Padahal semuanya dihisab nanti. Ya mosok ngapunten. Mosok terus dek ana wong zina. Ana wong zina terus sing ngerasa enak deke nggih ambek pasangane tapi terus dinisbatno ning pangeran. Lho iki mergo aku ditakdirno Gusti Allah lho ya apa? Terus dhewe mboten dosa mboten. Lah kan rusak mboten. Nah, Ahlussunnah wal Jamaah niki pertengahan sintesis daripada Qadariyah dan Jabariyah niku. Qadariyah niku terlalu memastikan niku wow karena semuanya inisiatif manusia. Ini ku sepintas mawon nggih tentang akidah Jabariyah dan Qadariyah. Maka sajane tasik kathah nggih niku tentang ngaji piyambak niku enten kitab piyambak ngaji tentang akidah. Aqidatul Awam nggih. Tapi niki hadis niki dhaif nggih, hadis ingkang nomor 135 niki. Memang secara rawi dhaif tapi secara isi bener. Secara substansi matan dan isi hadis niku leres. Bahwa tiyang nek kakean memestikan sesuatu niku bahaya. Justru niku mboten mangke enten nek ten hikam niku kitab al-hikam niku min alamatil i'timad alal amal. Nuksanur rojak inda wujudis zalal. Jadi mengandalkan amaliyah akhirnya. Senden nenggone amal. Nek aku sholat, poso, rajin, ngene mesti semua besurgo. Ini aliran segala-galanya dipastikan. Padahal pirang-pirang, sama ngge. Katakanlah wong napa beramal itu terus moro-moro ora mlebu surga. Lho kok saged? Lah nggih lah amal tapi mboten ikhlas misalnya ngoten. Amal tapi tasik riya, amal tasik adabe niki tasik kurang. Syariat napa ilmu syariat niki mboten tuntas. Misalnya ngoten. Kata
Jadi belum nopo-nopo, dereng nopo-nopo niku pun memastikan. Pokoknya aku wis ngene wis pasti mlebu surga. Lho, sik ta lah. Nggih, memang wonten nggih ayat Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lan napa niki? Ayatipun napa niki bahwa Allah itu menciptakan kamu dan amal-amal. Allahu khalaqakum wa ma ta'malu. Udkhulul jannah bima kuntum ta'malun. Juga ada. Jadi masuklah surga dengan amal-amal kalian. Tapi bukan berarti terus nek wis ngamal finish. Mboten. Amal niki tasik kedah diurus riyen ngoten. Amalin kula jenengan niki pun leres napa mboten? Gampangane pun diterima ta kali Gusti Allah. Misalnya niki wau kula panjenengan salat maghrib. Tapi wis diterima ta kira-kira ngoten. Nggih, memang kula panjenengan niki pun salat, nggih pun ngelakoni kesaenan sampun alhamdulillah. Nggih alhamdulillah. Tapi sinten sing saged memastikan bahwa amal kita diterima? Seandainya ternyata nggih ten gene fakir niku kan wonten persyaratan amal diterima, napa salat diterima niku adalah yang digunakan pakaiannya itu halal. Kedah halal. Nah, seandainya ternyata ada unsur di dalam baju yang kita pakai ini sebetulnya kita dapat dari rezeki sing mboten patek halal. Terus pundi terusan? Apakah kemudian kita sudah memastikan bahwa sholat maghrib kita ini tadi diterima? Niku tasik dari sisi napa? Baju. Dereng liyan-liyane. Dereng diurus liyane. Mulai takbir niku wau takbir pun ngadep ten Gusti Allah napa mboten atine? Nggih memang madhep kiblat. Tapi atine niku madhep pundi? Aja-aja atine madhep ngetan kan ngoten. Allahu Akbar wis mbok pokoke Allahu Akbar. Terus tengah-tengahe misale nek memang takbire wau pun khusyuk, hadir hati atine hadir. Terus tengah-tengahe sujute apa gak kelingan kerjane niku wau? Apa gak kelingan anake putune? Lho niki tasik dereng diurus nggih. Terus memang ada ayat yang kita ini akan masuk surga berdasarkan amal, leres. Tapi ada hadis yang Nabi menyampaikan bahwa kita semua ini nanti masuk surga itu bukan karena amal, tapi karena rahmat Allah. Lalu para sahabat ini tanggelet. Loh, nopo panjenengan ngoten Nabi? Iya. Senajana aku iki aku mlebu surga duduk karena amalku mlebu mergo rahmate Allah. Kanten gini ku wau lho nek cuma ngandalno amal, memastikan amal. Sedangkan amal niki dereng mesti diterima. Ngoten. Napa male tiyang sing ngandalno amal niki memang biasane wong sing gak patek memperhatikan amal justru karena dhek terlalu pede. Akhirnya niku nuksanur rojak inda wujudiz zalal. Justru orang yang kebanyakan memastikan bersandar pada amal itu akan putus asa ketika dia terjadi kegagalan. Ketika ada gagalnya, putus asa dari ialah tiwas saya. Tak belan-belani, utang kene kono. Aku ya wis segep tangi subuh. Buka usaha iki koyok ngene tak belani. Tetep ae gak iso, wis putus asa niku. Nuksanur rojak ndak punya harapan sudah, putus asa. Nah, sama orang yang memastikan amal misalnya kepengin memastikan masuk surga, niku bakalan yang sing ngandalno amal koyok ngeten niku biasanya misalnya
Dekne biasa sholat subuh jamaah nang masjid kan api ya kan saya. Biasanya dekne ini ku mangke ujub. Aku wis mesti wong mulya. Aku wis mesti wong ahli surga. Awang aku iki bendino subuh durung adzan iku nang masjid. Tapi begitu dekne niki kepleset. Moro-moro terus kawanan, terus moro-moro gak iso nang masjid. Iku rumangsa dekne niku. Waduh iya ya. Aku lak wis gak disayang Gusti Allah iki aku wis gak nang masjid iki rek. Piye yo? Kok iso aku iki mau kawanan? Nah niki. Karena dia terlalu mengandalkan niku wau. Sae, ten masjid niku sae iki. Tapi nek dekne mengandalkan bahwa amal itu dari dirinya dan mesti diterima, justru bahaya. Ketika terjadi kepleset, kegagalan, sesekali dia terjatuh, dia akan putus asa. Gurung-gurung wis suudon kali Gusti Allah akhire. Waduh Gusti Allah kok iki kok wis gak seneng mbek aku iki lho niku mun. Mboten stabil. Rojake pun berkurang, harapane ten Allah pun berkurang, pun mboten husnudon. Iya yo. Ngelampai dosa misalnya, ya Allah, lah wong aku iki lho ustad. Kok iso aku ngelakoni ngene iki? Kok iso aku ngelakoni dosa koyo ngene iki? Lah iki aku lak ya wis gak pantes dadi ustad, ngono misale. Wis aku gak usah ngajar, wis gak pantes aku ngene. Wis aku gak usah mulang, wis aku gak usah ceramah, gak usah khutbah wis. Aku gak pantes ya. Yo pantes gak pantes iku duduk jenengan sing nentukan, Allah yang menentukan. Lah nek terus iki karena mengandalkan seolah-olah tiyang sing pantes ngajar niku kudu ngene, kudu ngene. Lah niki kan mengandalkan amal. Kudu ngene, kudu ngono niku kan amal. Begitu kudu ngene, kudu ngono niku mboten enten, mboten merasa mangsa pantes. Wah, wis Gusti Allah kayaknya gak mungkin lah Gusti Allah nyepuro aku kaya ngene. Ya akhirnya ngoten, ujung-ujungnya ngoten. Kayaknya gak mungkin lah wong aku dosaku kayak gini. Itu berarti mengandalkan amal. Kayak-kayak Gusti Allah niku mboten moho ngapuro gara-gara kula panjenengan ngelakoni dosa. Padahal pirang-pirang, ya pirang-pirang. Tiyang niku angsal hidayah. Melebet Islam niku mboten krono istighfar. Niki ahli maksiat terus moro-moro oleh hidayah. Nggih, pirang-pirang kan? Cobi, nek jenengan hitung, mboten saged dihitung. Mulai zaman Nabi, Sayyidina Umar. Ketika Sayyidina Umar niku angsal pikantuk hidayah adike maca Quran niku. Napa sak direngi Sayyidina Umar niku istighfar dhisik. Napa istighfar dhisik terus bari ngono entuk hidayah. Napa istiqomah salat dhisik terus entuk hidayah? Mboten. Nek Gusti Allah karep. Senajan niku ahli maksiat niku kafir kata Sayyidina Umar sien. Begitu hidayah niki mandap, wis. Justru karena hidayah Allah purun to tobat. Dan pirang-pirang nggih riwayat kata Sayyidina Umar tiyang sing ahli zina, nggih. Tiyang sing gampang mateni uang, tiyang sing dolim. Lah nek kedah istighfar sik baru oleh hidayah. Waduh. Soro niki berarti ngongkon uang niku sanes sahadat tapi ngongkon istighfar dhisik. Baru iso sahadat, baru iso oleh hidayah. Ngoten lho. Waduh nek aku gak sholat. Misalnya ngoten. Utawa niku wau, waduh nek aku wis dosa ngene, gak bakal aku disepuro Gusti Allah. Oh, pirang-pirang padahal uang niku mboten ya istilahnya ngelakoni dosa tapi terus disepuro Allah, bukti sepurone Gusti Allah diparingi hidayah terus tobat. Ngoten. Niki. Terus tauhid kita ini harus senantiasa dijaga. Nih, harus senantiasa stabil husnudzon kula panjenengan. Begitu sing penting niku napa sih? Begitu kula panjenengan niki ngapunten umpami kepleset ngelakoni dosa, ndang balik. Ndang tobat ngoten mawon.
Lah kok meneh aku mari sholat tobat terus aku dosa maneh? Iya tobat maneh. Dosa maneh ya tobat maneh terus sampai tobat terus sampai ya memang menang-menangan nggih. Urip niki menang-menangan. Sampai kira-kira endinge ten pundi? Ngoten mawon, Pak. Kira-kira kalau panjenengan mangke sakderunge dicabut nyawa niki pada saat kondisi tobat sholat nopo kondisi maksiat ya mboten padha gak roe. Nah ini sing penting niku ngoten. Sing penting begitu kepleset, gagal, nggih balik maneh. Gak usah tek memastikan ya niku wow, memastikan. Waduh aku lek wis ngelakoni dosa ngene rek, wis mesti aku gak disepuro Gusti Allah. Nah ini memastikan iki qadariya. Hati-hati, itakul qadaro takwao wedya ambek hal-hal sing nyebabno kepastian-kepastian. Sing pasti niku namung Gusti Allah. Mboten enten sing gak sakit memastikan napa-napa. Nah, kula panjenengan iki makome kedudukan ini ku ikhtiar. Ikhtiar sing terbaik sing kula panjenengan sakit. Ikhtiar dadi wong api, ikhtiar dadi wong soleh. Keranten ikhtiar berusaha ya ojo sembrono, kan ngoten. Ojo sembrono sing ati-ati milih kanca. Sing ati-ati napa niki? Saat niki dulinan medsos misalnya ngoten HP hati-hati yang ngoten mawon ikhtiar salah satu ikhtiar tumut ngaos dele ilmu mutanya itu semerep kula panjenengan akhiripun yok nopo ini mungkin-mungkin mawon khusnul khotimah sedaya kan ngoten tapi ikhtiar yok nopo diikhtiari khusnul khotimah ini diikhtiari. Ini ki ono waktu rek sedino 24 jam. Iso ae mbo jam 1, mbo jam 6, mbo jam 10 nyawaku dijupuk. Nah, ya apa carane 24 jam iki aku kabeh ku ibadah. Jadi aku dipundhut iku dalam kondisi ibadah. Diikhtiari husnul khotimah. Duduk terus sembuh wis. Carane ancane yo gak ono sing mastikno ya wis aku babas sak-sake wae. Koper gak koper, ya gak koper temen akhirnya. Kita diikhtiari, yuk nopo nggih. Oh berarti aku nek mari sholat, tak wiritan disik. Bek-bek nih aku mari sholat terus dicabut nyawa, nyawaku kena serangan jantung. Misalnya ngoten. Ya aku cek wiritan, nek ancen gak ono uzur, tak wiritan rotok suwi, nang masjid rotok suwi. Nek memang aku ono uzur, balik ono perlu, apa ya perlu nih. Kira-kira iki perlu nih iki, penting kanggo akhirat napa mboten. Oh ternyata perlune aku sik kerja maneh, aku kudu dodolan maneh dagangan. Dagangan iki ya bagiane nafkahi keluarga. Nafkahi keluarga niku bagian dari kewajiban. Berarti gak apa-apa, mari sholat aku ndang wiritan sediluk langsung balik maneh. Iki tak niati ibadah. Bekne aku pas dodolan terus moro-moro aku disawat uang, disawat watu. Digampleng uang aku kondisi dodolan tapi tak niati ibadah berarti aku mati dalam kondisi ibadah. Terus badhe mangsul nggih ngoten aku katene mulih kerja iki. Mulihku iki krana apa? Apa krana pengen enak-enakan apa aku karena katene niat maksiat, kape niat jagongan, niat rasan-rasan ojo. Tak niati tak ikhtiari aku mulih kerja iki aku balik nang keluarga. Didik keluarga, kumpul ambek keluargaku, nyayangi keluarga, bina keluarga, anak bojo, takjak ibadah, sholat jamaah, takjak nang masjid. Loh, dadi wangsul kerja niki nggih ibadah. Sak waya-waya kapundhut nang dalan niku sahid. Senajan sahid niki derajate sanes sahid kados perang. Karena enten sahid akbar, enten sahid asghor. Nah, akbar niku perang mengangkat senjata belani agomo belani negara niku syahid akbar tapi enten asyahid asghor belajar apa tiang patos ilmu belajar lari sekolah lari kuliah niat dole ilmu lillahi ta'ala kecelakaan niku syahid ngoten dados diikhtiari yo napa carane 24 jam niki ibadah sedoyo lah tapi wonten turune. Ya napa turun iku ibadah napa mboten?
Tilem niku saestu nek diniati memang niki memenuhi hak-hak tubuh supaya istirahat. Sak manton istirahat cekne sehat, cekne seger. Nek seger niku ibadahnya enak, turune niku ibadah. Pamilo sampai diajari katene turu niku wudu. Donga, nggih. Donga kape tilem niku wiritan dilu. Sampai ngoten para wali, para ulama niku ngajari kula panjenengan. Cekne sak wayah-wayah kapundhut niki turune niku ibadah. Terus 24 jam niki senajan enten turune 8 jam, 7 jam ibadah niku. Tangi turu langsung sholat subuh, langsung aktivitas, sedaya aktivitas yang mengandung ibadah. Nah niki diikhtiari akhire nek sak wayah-wayah kapundhut niku husnul khotimah. Memang kedah takwa, takwa niki hati-hati gambangane takwa niku napa sih kados tiyang niku melangkah ning pinggir jurang niku takwa niku. Tiyang niku nek mlaku ning pinggir jurang niku yo napa? Napa mlayu-mlayu napa? Kali joget-joget ta mboten kan? Nek pinggir jurang niku hati-hati. Sak langkah sak depan niku celek iki mantep gak langkah. Oh rodok goyang, geser. Kali gocekan, kan ngoten. Teng pinggir jurang. Niki sing nate munggah gunung mau nek mboten nate yo. Bon. Wa bi ilaikal qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ittaqunaro mboten salah nggih. Oh ngapunten. Ittaqul lainain. Ittaqu taqwa sira kabeh, wediya sira kabeh, allainain ing perkara loro kang nimbulake laknat. Ada dua hal yang menimbulkan laknat. Nah kita ini dianjurkan untuk hati-hati kata Rasulullah. Hati-hati, takwa, wadiyo. Alladhi yatakhalla. Ngi meniko wong kang. Ngapunten, ngapun iki. BAB, ngising. Sopo alladhi. Fitorikin nas. Ing dalem dedalane menungso. Jadi dulu itu. Kenapa kok diarani khola, niku kok ngising, khola niku kan kholak niku menyendiri. Kholwat niku lho. Sami kala kata kholwat niku kan menyendiri. Ngapun ten kula panjenengan iki nek BAB niku menyendiri napa bareng-bareng. Nah kan tiyang Arab niku ngoten, sian nek BAB buang air besar niku kan mboten enten toilet niku nggih menyendiri ngoten. Melosok ten ngene mlebeten hutan napa ten ngene. Tengah-tengah padang pasir mangke diuruk. Nah, makanya BAB niku khalla alladhi yatakhalla tiyang sing BAB tapi mboten ten hutan ten ngene dalan. Sian niku enten dalan niku kan mboten ketara kados sakniki nggih. Kados hanya jejak-jejak kaki pokoknya bekas-bekas oh iki dalan. Akhire nek ngising niku ngapunten mboten nangsal ten ngene niku. Au fi dhillihim utawi BAB ing dalem nggon yup-yupan. Yup-yupane menungso. Niku mboten ansal. An Abi Hurairah hadisun soki. Oh niki kadose hadise mirip-mirip. Kula waos sedaya mawon nggih. Mangke penjelasane sama. Wa bilaikal qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ittaqul mala'ina salasah. Itaku wediya sira kabeh almalaina ing panggonane kang laknat wong akeh asalasah ngene ku telung panggonan. Pertama albiroza fil mawarid. Ah niki baru albiroz niki BAB fil mawarid ing dalem pira-pira panggonan kang nekake wong akeh. Wa qari'ati lan tengah-tengahe at-tariqi dalan dedalanan. Nggih, hampir sama kados wau. Wa dhililan gon yup-yupan. Atus yen kan wonten nek wong safar niku nggih, tiyang niku perjalanan karena padang pasir terus nemu daerah oase namanya nggih.
napa niki sing rindang di tengah-tengah padang pasir ana nggon rindang, ana sego, napa iki telaga. Nah, pun ngantos diaturi Nabi pun ngantos BAB ten mriku. Soale biasa ten mriku ngene wong safar niku perjalanan niku rest area nggih, gambange sak niki niku rest area. Nggone wong istirahat, ngiyup. Ambune sing mboten nyeceki niku kan nggih nggarai mangkel. Akhire sapa iki sing napa? Ngising nang kene, kurang ajar. Nah, kurang ajar niki kan laknat. Wong nyelatu ndongakno elek niki laknat. Jadi akhirnya ndak boleh ada larangan untuk tidak nggih termasuk buang air kecil, nggih termasuk pipis. An Mu'ad bin Jabal hadisun sahih, hadisnya nggih sahih. Wa bi ilaikal qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ittaqu mala'ina salasa ayyak uda akhadukum fi dhilli yustadallu fihi. Ya, hampir sama. Wadiyo siro kabe al mala'ina salasa ing panggonan laknate wong akeh kang telu. Ada tiga. Ayyak uda akhadukum yang tolongguh sopo salah sewijine siro kabe fi dhilli ing dalem gon yup-yupan. Yustadallu fihi kang den goni iup apa fihi ing dalem dhil niku wau. Au fitorikin utawi ing dalem tengah dalan. Au fitorikin maslukin dalan sing didamel memang jalur napa? Jalur transportasi. Au nak imain utawi nggon kumpule banyu. Nah, sumber air. Membuang hajat di dekatnya sumber mata air. Mata air ten mriku niku angel nggih. Sumur datang Mekah niku angel, daerah tandus, daerah panas. Niki termasuk substansi dari tiga hadis niki adalah intine mpun ngantos mendatangkan laknat karena kita mengganggu jalan. Niki sing bolak-balik disebut ya, dari tiga hadis ini dalan, jalan umum. Jangan sampai kita meninggalkan sesuatu yang mengganggu jalan umum. Yang akhirnya membuat si pengguna jalan, pemakai jalan ini melaknat kita. Misalnya gampang-gampang nutup jalan. Terusnya tenfek ini, ku nek memang nutup jalan ini bukan sebuah rutinitas, misalnya nggih setahun pisan, atau hanya saat mantu, mantu kan gak bendino, maksud bendino mantu kan mboten. Sehingga mudorotnya mungkin kecil kalau nek mboten bendino, misalnya setahun pisan. Nah pemalih kalau disertai syarat-syarat ada pemberitahuan, ya, terus ada pengaturan, ada yang memberitahu kalau ada orang kecelik, termasuk niku. Ya, terus pun gampang-gampang nutup jalan. Atau ya, di hadis lainnya kanjeng Nabi niki seputar jalan niku menyingkirkan batu dari tengah jalan atau duri niku syu'batul minal iman, cabang dari keimanan. Atau sih pun nopo kepentingan umum, jalan umum niki diperhatikan betul kali Islam. Ojo sampai ganggu-ganggu jalan. Ojo gampang-gampang ngeriwui jalan. Misalnya dekek mobile neng embong, embong ira rame. Dan itu jalan yang menghubungkan antara satu daerah ke daerah lain. Kecuali nek dalane panjenengan niku perumahan blok memang buntu, nggih mboten napa-napa. Jenengan salap ten ngarep griya. Tapi nek ditelek ngarep omah, niki dalan sing menghubungkan memang dalan tembusan, nggih. Siapapun bisa lewat situ, niki ganggu. Sampai macet akhirnya meso kan. Iki opo sih? Ngarai macet tahe kan macet. Nggih nek niku wae nek sekali dua kali tidak tiap hari nggih setahun pisan atau setahun dua kali mboten napa-napa karena dampak mundorotnya kecil. Tapi nek sampai bendino Masya Allah niki haram cara syariat niku. Ya termasuk ini wae substansi hadis niki.
Nah, menyingkirkan sesuatu yang mengganggu jalan itu syubhatul minal iman. Menyingkirkan sesuatu nang dalan iki sesuatu sing nggarai gak enak. Nggih, mengganggu. Misale ngapunten dekek watu nang ngarepe pagere lho. Kenging nopo? Soale wedi pagere keserempet mobil. Lah lapo yoan mobil nyerempet pager niku? Ngoten. Atau ngapunten ada yang naruh misalnya mobil ini ki mboten enten garasi ini terus didekek kuno. Bendino kan ten mriku ya isu awan bengi ten mriku ten embong. Nek memang embonge sepi insyaallah mboten anu mboten ganggu, tapi nek embong ini ki rame dan memang dia di situ. Pramila setuju nggih enten daerah-daerah tertentu itu ditulisi nggih kali RW ini. Kalau mau beli mobil siapkan garasinya dulu. Baru beli mobil karena jalan ini sempit. Rame sempit ngoten. Ngene jenengan ten perumahan Citra Land ngoten sing mboten no, dalane mboten ganggu mboten napa-napa. Niki hati-hati mboten krasa niki nggih. Nekek sesuatu nok pinggir embong permanen ganggu uang bendino dilaknati uang niku. Dosane ngalir niku senajan dosa kecil. Ngapunten nggih. Ampunan sangat. Wallahu alam bisawab. Mungkin-mungkin enten barokah pun, enten manfaate, mungkin wonten sing mboten nyecek ten manah kula panjenengan kula nyuwun agungi pangapunten ingkang kathah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن رب فانفعنا ببركاتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم wa mu'afati minal fitani rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani subhanakallahumma wabihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.